iki piro regane? Eh? 3000 mbah, rene gorenganmu siji. Iki piro? Sakmene 2000, sakmene 3000. Kira-kira sing kok kan bathi sing mbake napa mbae? Alhamdulillahirrabbilalamin. Kula niku saged turu menawi teng perjalanan. Soale lak mboten teng perjalanan nggih namung ngaji. Ngaji pindah nggon turu. Begitu kula tangi niku mesti kula batin kelingan kisahipun Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud menika menawi mlaku niku dikawal kalih malaikat kalih. Teng pundak tengene niku malaikat, teng pundak kiwone niku malaikat. Dipun pirsani kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi niki sampai ambuwe Abdullah bin Mas'ud niki menawi mlaku dikawal malaikat-malaikat. Sami kalian jenengan menawi tindak mriki wau dikawal kalih malaikat Izrail. Kanjeng Nabi tanglet Abdullah bin Mas'ud, amalanmu ki apa? Nganti kok sak laku-lakumu dikawal karo malaikat. Kanjeng Nabi niku penasaran. Umpama pintu kenabian ki ana barangkali kowe dadi nabi, dawuhe Kanjeng Nabi. Kok iso kowe dikawal malaikat ki apa? Wo saged. Soalnya kula sabar pengajian panas kipasnya baru teko kok kula. Dijawab kalih Abdullah bin Mas'ud, Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kula takdimi, kula niku mboten nanti melampah kecuali dari setiap langkah yang aku lakukan dengan menyebut asma Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dan saat saya melangkahkan kaki kanan, saya tidak yakin apakah bisa melangkahkan kaki kiri saya kecuali atas izin Allah. Demikian juga sebaliknya, setiap kali saya melangkahkan kaki kiri saya, kecuali dengan mengucapkan kalimat Allah, dan saya belum yakin apakah mampu melangkahkan kaki kanan saya kecuali atas izin Allah. Jadi sak laku-laku niku namung Allah, Allah, Allah. Demikian juga ketika saya makan, ketika satu suapan masuk ke mulut saya ucapkan kalimat Alhamdulillah, dan saya belum yakin apakah saya mampu untuk mensuap selanjutnya kecuali atas izin Allah. Niki sing angel. Awake dhewe niki nyuwun sewu. Sopo to sing iso jamin wong niku turu iso tangi meneh kecuali Gusti Allah. Mila dungane ajeng mapan turu niku napa Bu? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Awake dhewe niki iso turu mergo diturokke kalih Allah, iso tangi mergo ditangekke kalih Gusti Allah. Tapi memahami sing sepele ngaten niku mawon awake dhewe niku gaya. Kadang-kadang turu mawon ra gelem donga. Tapi lucune wong niku, lak donga malah mapane ra turu, turu. Disunake kowe lak arepe turu wudu dhisik. Begitu wudhu malah matane ra iso turu. Tapi lucune tiang paron mriki, lak mapan turu maca donga matane ra turu-turu. Tapi lak ngrungokke khotbah Jumat ora maca donga matane turu. Lha kula sering matur, obat tidur yang paling mustajab adalah khotbah Jumat. Khotibe bengok-bengok sing diceramai turu. Mila kula niku dadi seneng lak teng mobil niku iso turu. Minimal ngurangi maksiate mata kula. Ngerti dhewe ning dalan niku maksiate kaya napa. Napa menen lak kula metu malam Minggu ning dalan subhanallah. Jan sempak kotang niku teng dalan kuwatah. Mila kadang-kadang turu niku dianggap ngibadah iki persoalane niki. Napa wong kok zina soalnya ora turu. Napa wong kok mabuk? Soale ora turu. Nggih napa mboten? Kenapa suami istri bertengkar? Karena ora turu. Kenapa jenengan ngonek-ngonek tanggane? Mergo ora turu.
Mila jenengan sing gaweane ngamuk-ngamuk tak dongake muga-muga pinter turu. Dan muga-muga mboten tangi meneh. Ati modar-modar sisan mergo turu. Ablas. Jadi ibu apa rahimakumullah, mboten nate Abdullah bin Mas'ud niku sak langkah-langkahe kecuali mengingat Allah. Melangkahkan kaki kanan Allah dan dia tidak yakin apakah kaki kirinya mampu melangkah kecuali atas izin Allah. Mila nyuwun sewu, konsep urip niku napa? Hablum minallah, mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah. Allah, Allah, Allah. Hablum minanas, metune nafas diniati rogo nguntungke wong liya, minimal orang rugekke wong liya. Saya ngelak niku. Jangan jenengan niku istiqomah, mlebune nafas diniati Allah. Allah, Allah, angel. Jenengan niku iso ngucap Allah, Allah niku pisan. Kapan pas dihoyak asu. Guguk Allah, Allah, Allah. Lan jenengan iso nyebut asma Allah pas dihoyak asu kula dongake. Muga-muga dihoyak asu terus. Allah, Allah, Allah. Angel. Gampang diucapke, angel dilakoni. Mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah. Allah, Allah, Allah. Mila nyuwun sewu, apapun keputusan Allah awake dhewe seneng. Kula wingi ngaji telung dina teng Lampung. Wingi mangkat teng Kalimantan. Begitu dugi bandara niku nyuwun sewu. Teng lokasi pengajian niku 4 jam, dalane niku berlumpur. Berlumpur. Kula niku kadang-kadang batin, uripku iki tak goleki apa ya? Tak goleki iki apa? 4 jam PP niku 8 jam ya udan terus berlumpur. Lapangan pengajian niku nyuwun sewu lumpur niku nganti sak dhuwur polok. Kula niku teng dalan mikir, iki tak goleki apa? Lah ngomong sing tak goleki dhuwit, aku wis duwe dhuwit. Duwe lah. Lah padake karo Mbah Kaumim Paron ya sugih aku lah insyaallah. Mbah Kaumim Paron iki paling sarunge nglinting ambune kelembak menyan ngoten niku tak paling. Wonge teko apa ora iki? Iki kok niki son sing rada mriki suarane cilik banget lho ya. Ora mantep kupingku. Tukang sone ndi? Tukang son banterno, lak kurang banter dibanterke ora ono bar tak bayare santai wae. Aja kaya wong susah to, Lik. Aku ngerti rupamu kaya kotak infak santai wae lah. Wong sono nanggung banget ono suarane kira ora mantep. Kurang banter nggih? Goblok kok tukang sone kok. Apa diwalik le, kowe ngaji aku ngeson. Iso aku ada. Sing banter wae, Bro. Tenang no pikirmu lak jebol tak ganteni ra apa-apa. Padahal pun di apa pun di support kalih mik kula ki ambak niku. Soale mik kula niki mik larang. Lha mbok tenan mik tukang son paling mung 300.000 to. Iki 15 juta ya padahal. Iki mikku dhewe mok gantene iki ngopo? Kuwi mik murahan. Sing dadi persoalan bukan mike tapi settingane kae, Bro. Malah tukang son ngatur-ngatur kiai sok tau. Iki mikku mik larang. Aku ngaji ning Hong Kong, ngaji ning Belanda tak gowo kok. Malah diatur mik 300.000-an. Saya benerno sing kepenak no. Suara kula nembe gerak malah sone bosok. Muga-muga tak dongake tukang sone esuk dadi juragan son sing paling gede sak Ngawi. Amin. Ning bar kuwi mati. Ora. Dadi rasane teng dalan iku pun kuwasel nika, Pak. Ya Allah. Kok uripku ku entek ning dalan. Kula ngoten iki wis ra mulih, nembe mulih siang wau saking Semarang mudun. Mulih namung mriksake tangan kula tok. Ngoten iki mungkin langsung bablas Semarang Jepara Kudus langsung teng Malang. Mulih langsung Pekalongan, mboten mulih langsung ning Mojo benjang pas pengajian teng pondok Akhirus Sanah tanggal 6. Tanggal 7 pun mangkat malih teng Jakarta, langsung Lampung ngempe tanggal 12. Tanggal 12 pun mangkat teng Hong Kong ngantuk tanggal 17. Mulih coblosan. 18 mangkat malih teng Palembang nganti tanggal 20. Kula kadang-kadang mikir, sing tak golek iki apa? Duit matamu kuwi duit ora. Cangkeme atas banget kayaknya. Ada kiai kere duit ya.
aku aneh paron golek duit wedangnya kat mau ramat tumat-tumat kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula kadang-kadang mikir ngoten niku. Napa? Oh, malah modar to sone kandhane. Jane ngundang ngaji Gus Miftah niku syaraté ra aneh-aneh. Penting sone kepenak wis seneng kula. Lah iya lah iya kowe ora urunan kok. Urun mung 1000 cerewet, Bu, Bu. Lagi pokoknya soalnya kepenak wis seneng kula. Lho mesake mbahe bakul tengah-tengah kalau. Nawake dagangan ra payu-payu nganti rambut putih kabeh kan. Si mbahe niku dodolan apa? Mbah mang mriki, Mbah. Si mbahe keng mriki. Mbah. Mbah. Rene Mbah. Mang mriki. Si mbahe mriki. Mbah, Rene kok ngangel tak antem lho kowe. Ya mergo tuwa aku wani, lara tuwa ora wani aku. Simbah mriki. Oh, niku. Niku total regane pinten? Ora usah salaman aku takon, aku salaman bar. Ya katahi pira ditung-ditung. Kabeh. Waduh kok akeh men. Mas Aris di Mas Arismu. Asisten kula wae Bundi. Santri kula wae Bundi. Res. Aris. Pinten? Kang Salwala, kabeh to tere regane pinten? Siji 2000. Lah peng pinten kabeh piro regane? Sak ngomong-ngomong Mbah. Bila perlu kumismu tak tuku. Cabancer golek no asisten kumu kan gue dompet ini. Mas Aris. Pon-pon nih kok. Pinten sedaya Mbah. Pinten. Pinten. Sak munus saya ketemu. Wuh, tenang nih Mbah. Sugihmu kapan? Iki yo melu-melu iki. Ya kene. Kowe piro? Wong wedok iki melu-melu asline. Ya piro-piro ditung sekalian. Iyalah, Bruno iki pengen oleh wedang kudu mbayar dhisik aku. Pinten Mbak? Sampai larang kue tak ajar, sampe saya ketemu kok. Oh, itu kakean bati. Ini ngapain ini? Oh, wedang, Pak pikir. Pak pikir kok nunggu sekalian lah, yo kaget aku. Malah moro kaget. Pinten jenengan? Eh? Oh kuwi ngopo sing ngono rene sapa? Kuwi daganganmu garing iki teles beda. Ora payu namu. Aku iki mesake mergo iki gorengan. Kuwi melu-melu ngopo? Kuwi goreng iki gorengan kuwi lho yo. Dul. Kuwi dadakan iki jek enom melu-melu sing tuwa wae. Apa iki? Kopi apa kopi susu? Lah kopi susu aku, kopine ngajak melek, susune ngajak turu. Mbak piro? Eh? Iki lak dagelan to, delon. Bakule kadang-kadang kurang ajare ngeten. Bapake sakmene mbane 50.000, sakmene 200.000 lak kurang ajar to iki. Ayo. Nalar napa mboten? Wong iki dagang tak kandhani, neraka kuwi paling akeh isine wong bakul ora jujur. Mbae sakmene mbane 50.000 delon karo namo akeh ndi? Ayo.
kok nganti sak menit 200.000 kira-kira jujur apa mboten? Aku takon mawon. Wah, dumahno kiai apian mau apusi. Sak takon, sak menit regane piro? Iki piro regane? Eh? 3000 mbah, rene gorenganmu siji. Iki piro? Sak menit 2000, sak menit 3000. Kira-kira sing kok kan bathi sing mbake napa mbae? Ayo. 3000 iki ping piro? Ayo. Kowe tak apiki malah ngapusi aku. Lah aku kiai mau apusi yo Reso. Iki mantan copet ya yu. Iki lho. Kula iki iki malah ditunggu kabeh ngono iki yo apa menah iki. Jan wong ngawi iki diapiki malah ngelunjak dancuk. Kowe ngap ketok kowe ngapusi aku lak mbae iki ra ngapusi. Lah ngapusi aku kowe. Lah sak menit 200.000 kowe ngapusi aku. Kowe ngopo? Iki siji iki piro? Rangga ping piro? Ayo jal. Tahumu tak takon. 2000 ping piro ditung tahumu? Sing atah buktekke wong kene jujur apa ora? Lah memang kowe jujur, jangankan wong 300. Sak ndak semu tak tuku. Piro piro piro? Ayo. Ditung. Ayo. Jumlahe wae 2000 ping piro ngono wae kok. Ayo. Kowe ra jujur meneh tandel pisan kowe. Piro? Ayo. Jumlahe piro? Lah wingi tong samone ra iso kok. Rupamu koyo kalkulator. Piro? Piro jumlahe? Selak subuh yuk. Kowe piro? Suwita ewu. Kowe piro? Astagfirullahaladzim leh ditung leh aku soalnya wong ki ngapusi aku mau kowe sing ngitung kowe kowe ya goblok meneh tak ajar kowe ditung leh bener kaya mbae ki lho pinter cepat aku wani orang apa melu aku bareng kuabek tau wak ki apa sak ranjangi saya ngerti kune gini kira eh lak rong ewu peng telung puluh bira sewidak kowe kok ngomong rong atus kok ngendi ngapusi ra. Wong kok senengane ngapusi kiai. Mule aku ane ora. Santet meteng kapok. Pon mengke di dumriko. Saya ketemu Mbah nggih. Pau kurang ra. Wis kabeh. Lho, saiki gendikine sing boroh, mau ngomongke piro 50.000 saiki 200. Lah kurang ajar meneh ta iki? Eh? Lah kacange regane piro kok nganti 200.000? Ayo, tak bayar dolar mumet ndasmu ramalan. Ayo kowe. Mau kene ra jujur saiki genti kene. Wis, kabeh tak kei 100-100 dibagi ning jamaah kon. Kabeh dibagi ning jamaah, kabeh tak kei 100-100. Ya. Kowe 100. Mbah. Eh. Iki sing ngapusimu ya 100. Weh, gue mau sakit tewon juga kakek. Ayo, gue mau biro. Eh? Waduh, kalian mantan bujuk gula kurang ngajar tapi so tau kan? Wes deh juga oleh dipangan nih. Ini dibagi kan jamaahnya bu. Sampai juga dagangan mana mau jual tak ajar. Oh, mentelas. Pohon mereka dibagi. Mbak dibagi mereka mbak. Kacang kabeh dibagi mereka. Eh. Moga deleneh mbah ono mbah. Wandel pisan. Ya, mas matamu, mas. Ih kurang ajar banget ya. Makasih ya, mas. Rasa rebutan. Wah, mbae langsung tek.
mumet dasku ta iki. Mau sing cerewet cangkeme bakule saiki jamaah lek ora. Pon. Sampun, Bu. Bon riko gek wis. Iku ibune kurang ajar, jikok dagangan meneh tawake. Sallu ala Nabi Muhammad.